pengen nginung sedelat ya Wak. Ku artinya sampean kan seneng ora sawise dihibur. Bener. Beli kaken nglamun. Iya ya Wak. Lah sekin pripun sampean pengen nginung? Pengen nginung Wak sedelat. Aja sesuai ya. Iya. Ngati-ngati ya, polisi. Ya ya ya. Orang biasa-biasa nih jagat Padang bisa petang rupet mengkelen arpa negara-gara neng apa ki? Jalan lu. Lamun beli salah, bakat nganggo putih serba putih, kin serne satuan pocong. Gini. Cong, pocong. Iya. Apa kita beli salah perungon? Tasira ngomong jaluk tulung tulungku. Bener, ma. Apa sebabnya siran jaluk tulung? Karo kita sifat manusia priwen. Ular wagen tayangan durung keterima. Ay, durung keterima. Iya. Termasuk kesirake arwah gentayangan ya. Bener. Oh, pasti kini ana masalah. Bisane sirah durung diterima ku lagi dari menusane ku apa bae perbuatan sirane ku. Kayang kenen, Mas. Ya, Cak. Waktu dari menusa. Isun karena jadi manusia wong paling melarat-melarat yang uang. Ya. Karena kesirian karo tangga batu. Si Ben. Kita ne pengen jadi wong sugi. Ya terus Pri Ben. Jalan pintas kita neng grunggang mas. La ilaha illallah. Nyupang. Iya. Duh aduh. Lah ada sebelah kan aku apa nih sirakun ko? Kan di anak pertama lanang tawadon sing lanang lah bakal sebelah kene dudu wong sejen iya laki kita gini bisane mati anak karo laki ku nang apa karena kita durung jadi wong sugi iya kita ne keburu dikerobok ning masyarakat. Astagfirullahaladzim. Umay dibakar sampe entok. Kita ne digebugi diobong mas. Termasuknya siraku ya blok orang nyaplok. Iya. Sugwe durung anak karo laki wis kanggo wadal. Lah sekin sirah garapan taksir nakakan ning kita ya. Luru tempat panggonan sing enak ajang ganggu ning anak putu. Bismillahirrahmanirrahim. Bidaja'an azrohi walfad waro ayat azrohi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Lalalalalalala. Akibat kesibin ning tangga batur, potong kompas, pengen sugih. Kemana-mana, sakitku. Kemana-mana, sakitku. Kemana-mana, sakitku. Kemana-mana, sakitku. Kemana-mana, sakitku. Kemana-mana. Kemana-mana satu anak pak akor pak orang lagi ini gak pak sunat ih bapak durung duit komaning aja gerak jaluk sunat pak apa kawin cik ceroboh delag-dag sunat bedurung kon jaluk kawin
Omaning, ah Omali. Pak. Pak. Apa? Nenangi pengen sunat. Digendong ke geslek-geslek kelipat. Cerongoh irama. Bocahku dan dibocah delagdag digeser-geserek naya keri. Cerongoh. Ah. Pak. Pak. Ah, Pak. Duit-duit beli. Beli. Pak kalau ada duit nyolong los. Apa? Bangor nyolong ning endi? Iki nek cungu mau gedong-gedong. Oh, trongo. One durung oli duit dikropok manten. One pada bengep beli bae ga ah. Pak kembang nyolong ngemis belos. Ah. Ngemis. Mene rai gantengnya kon ngemis. Mantan apa wonge pada melayu. Iya. Aja bangor ganang ah. Mong ah. Ah. Nun. Nanangnya pengen sunat. Ini cinta lo batil, Pak. Jadi pengen sunatnya sekian. Iya wis. Baka pengen sunat sekian. Kok bapaknya arep ngoleti kirik sing untune akeh. Ngomong apa, ngomong apa? Kirik. Aku apa kirik? Dicokot naning kirik kok gak tugel petite. Ngomong ah! Waduh. Aduh, apa? Aja dicokot nakik. Apa sih? Tanya nguyu aku lala. Lara priwen. Kenyang ke penyakit bias. Wuyuh. Oh, ngalani rabies gak bias. Jadi mong. Mong. Yowis. Bakal mong dicokot kirik. Kok bapaknya harap ngoletik ki. Apa kena? Kepiting sing cabite gede-gede. Wah, enak kunyo, Pak. Anggo digodhog. Beli. Oh, anggo dipasak. Beli. Arep nggo apa, Pak? Dicapit nak kok gak tugel petite. Mang. Pak. Aduh. Apa biar sampai pet-petan. Aja dicapit nak kepiting. Apa sih? Tonyanya tugel kabeh, Pak. Tugel kabeh. Laka bokot laka petit tuna tugel kabeh. Oh, dadi mong. Nang. Ya wis, bakal mong dicapit ke piting, srowale nanange diplodrok kena, diwudani, toli petitannya ditempeli sega. One melayuan jabak karang. Bakal anayam jago dipareki, ditotol ning jago kok gak tugel petite. Mong. Waduh, iya. Aduh, apa maning? Aja ditotong nang ayam. Apa sih? Lesak papeti teku pating seratil. Kaya buru-buru, Pak. Hanya buru banyak nang, Mak. Buru lagi kapan? Lagi sore. Ndelong siapa? Ika kah, panjak sing nabu gambang kah? Sing kaya ngapa, wong ya? Ika sing rambutnya kaya jaran. Ih. Matanya kayak manuk kokok beluk. Idi. Untungnya gapak kayak garang gaji. Idi. Sari lunga sikile kayak jerapah. Priwe sih. Nanang lagi dodok. Wangkun sange marap nguyo. Anang-anang kuora katon. Marakin nanang. Unciluk, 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 unciluk. Barang wis paraku. Pak kelampre. Ugel, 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 ugel. Idi. Apa nu? Ana ulane tanang. Juju. Kunek ku pablesak pating brenggol. Idi tinggalin. Pating brenggol. Nang. Nun. Duduk kenang ditotol ayam wong kun mah. Nang apa, Pak? Saking kenang ajab. Apa kunyu ajabku? Asale wonge ora manuman wong edan wadon budaan. Iya. Mending beli begu mah. Begu dipletek ning pring-pring ke sunggak. Congo. Mulane kena ngajak wong kaya konon. Ajak ah pemali ajlok diparki wong kaya konon. Mong pak aja ditotong ayam. Ya wis sing sabar. Kok bapane bakal wis dia duit kok gak disunati. Ah. Pak, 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 pak.
Apa? Aduh, utangnya mulus, Pak. Aduh, pengen mangan. Mau ah. Pengen jabur. Beli. Pengen apa? Aduh. Apa? Nanang sing pengen sira sing adu-aduan. Aduan cocen dugal. Sira menyeribet sing awit cilik mula. Ada ngomong baik ipa mulus. Beten. Engko ning umah maning ah. Aduh, padu ning kalpisan padu. Weteng ela ada apa padu. Beten. Engko ning umah maning. Aduh. Aduh, padu. Apane? Aduh, semetu. Aduh. Aduh. Aplak. Edan. Apa? Aja dikorok-korok. Apa sih? Ike peting belarat. Cerongoh. Belarat dicacalakan cangkem ira. Cerongoh. Guno ah. Bangore ngedek. Pak! Pak! Otak batap rai ini sih lah bucoko. Oh. Burak-burak. Koplak guno. Ari dibeluk oleh semaur-semaur ku. Koplak! Ih. Bucoko semenda semaur. Apa? Mana gak tiap banyu? Aku wak. Mang! Banyu. Banyu wadus. Mang! Banyu diesel. Cira makan lain ini dah, cong. Widih, bocah ngancil-ngancil, bay. Banyu gua apa? Aduh, ngecewok. Aduh, yuuuuh. Aduh, galam payah. Jagat ketiga ngentak-ngentak. Dulu suwe udan. Setitik udan, gak. Aduh, ngelatih dengan diorak iya, gak nang. Pak! Apa? Eman beli rai ini aku kiri. Ini tinggalin. Aduh, sayang-sayang anak. Lamun dua nabrak kadora kening langit. Ah, trongo. Sira ku eman beli. Mene digendong-gendong eman. Ah. Bak eman sing nyurut. Mana gati banyu. Gelatin yang ngendi. Ah. Mana gelatin sumur dan balon yang laut. Di palang akan pisan sira. Menengah baik. Apa sih? Engkau ngenteni angin gede. Baka wis garing kok gancak klop dewek. Wong tu apa sih lah kukorang kononku oleh tanggung jawab dekat-dekut gawe ni baik endak wis gedir kau jawab bapak apa sih lah bapak edek aduh motor sih lah motor apa motor motor kan ni wong dawuk semotor wong motor aku apa deh mau apa sih aku dengan nang kiri ih baca bangur ganang ah bocaku gak cipanyu. Maning-maning banyu aja. Pak! Nen. Curi rani rek mambu beli. Aduh, ya mambu serbong-serbong ini mambu ndogira. Tujuh keplak. Ini, hari kursi mambu apa? Mambu uang. Manusia? Hmm. Mambu ini kayak ngapa? Hanya mambu kiong mati. Ini. Mambu gedebok bosok. Ini. Mambu pembonang bosok. Ini. Mambu pengegong bosok. Ini. Mambu pesinden. Aja. Durung saya dupe duit gak si Rama. iya masih bener nih kan. Aduh anaknya nih ngendi kudu wonge. Kadang gudi. Ayo digoleti. Yuk. Ayo. Aduh anak baik pegawai anak ya. Paklak. Ajang di gendang baji lewa kena kuping tak ini. Duduk rempeyek trongo. Bakal kuping trongo kena. Bakal monyok anaknya kemengarep. Bakal menggoda ke mana? Aduh, bodoh. Yang das dipelintir. Eceh. Sampai punduk ngalin jitok. Hari orang eceh mah beli kayang kono. Tapi gak punduk maning jitok. Bakal nintang kok marahnya gak? Kudok-kudok reni dah. Jadi mana tuh berarti? Ayo. Kurang ajar. Ngarani kita je mambuk yang mati. Mambuk kedebok bosok. Tingeling. Aduh. Koplak, edan, degleng, pak. Apa? Sini diketok ku nanang. Nang apa sih ngadu-aduan ku reni dah. Edan, degleng, soa. Melas nang gong tua jadi gentur-gentur akan nang. Nyebutan. Wah, anak gua melas. Motar. Anak gua. Ira sih motar, degleng. Reben.
Ecek sampean kudu dikak. Enda. Lah lu dimelas-melas digetur-getur kan karakter itu. Hei! Enda. Melas ora wana kan melas ora wa. Enda. Enda. La ilaha illallah. Lawan anake modar priyen sampean kok. Enda gawe maning. Cerawu. Siraku siji piye iki klambi ora krewek ora ganti-ganti koplok. Sinar batik ora pekorongi sih yang diceklok pernah didol. Cerongo. Bang goreng aduh wong kok tekara banget. Ih ditinggal. Hai ana sapa maning. Aduh alah. Nang. Nun. Ih sampe kaget. Apa sih Pak? Ih pendelak-pendelik blegedak-blegedeng. Bokat bapak mayang-ayang ane reyang. Lah lho. Ih beli wuru kedua. Dah nampak katon pesan sama kun bongko ya. Wah. Uy. La ilah lalu wong akeh beli ya gubrek baik kok sine. Iya dah. Wis aja pare tukaran gak wae. Ah. Aja beli wis mari. Ya. Wah. Heeh. Pengen takon. Takon dalan. Beli takon sandiwara. Ora wis suruh regane gak. Takon jodoh. Ora, ora beli beli beli. Hari itu takon apa? Takon sote wae, takon aran sampean. Kamu Yusuf. Ya kegugu lamun wong wadon mah tak demen nih. Ji kudu-kudu wong wadon takon. Oh iya wis. Ya, sapa wak? Dengen weruh. Ya, kita sing ngarane Wadongkleh. Ji. Wadongkleh. Ya. Arane Wadongkleh. Heeh. Wak. Lu. Hari kudu sing dongkleh apane wak? Wenti sih. Anu pamor kudu cemerak. Doso payah kudu. Endah. Wah, oh, sini waran kun waran. Ah, donglah donglek waran. Lah, ari sing digendong siapa, Pak? Anakan ketek. Cerongo. Bapak ini suara bener madasar. Bapak kita nya ketek sirane kingkong. Iya bener ningan. Bener ngono kuwi. Ngadani anak ketek koplok kuno. Oh, maksudnya mah anak dewek. Oh, ya wis. Sambar kandane enak. Anaknya sampeane wa didunaken. Mong. Apa sih wak? Eh, ya. Beruah sirak. Ah. Sikile cendek siji. Koplak. Wah, wow, dijotos. Wah, wow, ngepengennya ditamplengi baik. Iya. Ada di warak-warakan, koplak. Ici nandangnya ketunya orang payu rabi, koplak. Aduh. Aduh, bucah bis pengen duwe rabi. Tadi mau ditunakan wak? Mong. Tadi awan begini gendongan baik? Iya. Sumpah mana pengen mangan? Ya nih gendongan. Pengen nginung? Gendongan. Pengen turu? Gendongan. Sumpah mana pengen ngendong? Iki masih drupel. Cek. Abdi berkat ya los. Temen kok yang berkat doga anak kesampen beli pengen-pengen acan. Wak. Apa? Kun ku anak kesampen ke biaran beli kan wak? Kayak duwe nih kan? Cak wak pengen weru. Rongo kena. Ya. Baka pengen weru. Iyan arane nanang blos nong. Eh pati. Arane blos nong wak? Iya. Blesak temen arane wak. Diam lo. Lu coba-coba ngatain aku blesak gue kepret di payu rapi sirah. Ih dosa temen sih ngombok karo bapak anakku. Jangan sekali-kali kau ngatain cepet lah. Temen gak ngomong apa? Sirah ngomong apa? Nyengit-nyengit itu apa sama? Ada nafsu ada ketemu ngomong. Iya. Masa? Aku coba-coba ngarangin nenang blesak koplok. Ya apa sih? Bagian blesak katana asal usule. Oh, ana sejarah eh. Ana. Ana riwayat eh. Oke. Cek angge nang pengen weruh. Meneng. Ja. Plok-plok. Seroko bocah. Sidang ada ning nang blos nang ku asal usule. Pire. Sapa sih? Ika sengrene kaya sikut ta? Loh ditinggalin. Bahor duduk kaya sikut kaya mermut. Allah lelo. Dadi ning konone pengen weruh. Pengen, Pak. Rongo kena. Ya. Bisa nyedarani blos nong. Ya. Nalikane rabi yang lagi meteng blos nong. Jaman oli sangang kintal. Koplok. Aduh. Mangan mau lu ngomong belepotan. Pengen banget tumbang. Bakar. Bangka kintal mati. Kabar ditimbang. Bener anake ningan. Pakai wong wadon meteng mewulan. Duh, iya bener nang, bener sira nang. Kalau papan irang. Iya kelalen. Oli sangang wulan rabir yang mules. Ya. Pak gedaba. Gedubu. Ya. Pedagdag. Bener. Pedugdu. Ya. Duh pake pawon. Duh pake gentong.
ndupake pulpen. Lah, ndupake sapring. Waduh. Waduh, nglamune. Ya, ya. Mantune bapak polisi. Ya, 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 ya. Lamune mantune bapak kaji. Ya, ya bener. Ya. Anak gantong, anak pulkas, ya. Anak sapring bed. Ya. Bola-bola sapring bed. Dulu bening emper-emper. Ya bener. Iya, ya, Nang. Tangisoten kepoko meger pan disapone Nang. Tangisoten bener. Pantes saya merapir yang pengen lahiran. Ya, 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 ya. Jadi yang melayu semua. Goleti dukun bayi. Bener, Pak. Barang ning toang ketemu karo dukun bayi. Duh, kabaran jawanya. Otak gue balik ya. Dukun bayi nih. Ya, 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 ya. Iku rang durung mentong umat. Priwen, Pak. Ih, rapi rang wis lahiran. Aduh, kabaran jawanya. Jebrak. Aduh. Berasa. Ya, bener, Pak. Breset. Ini anak breset. Ambil. Bocah sampai merinding jembrah. Wah kangor. Pertama-tamanya bener mana-mana. Oh iya. Waduh. Bocah ini. Sampai range kesiri. Nyingit-nyingitakan. Pertama-tamanya iya bener. Siraka bener. Aduh. Kari-kari. Oh iya. Aduh bocah. Nyingitakan tau mah. Tadi makan secara wak. Pasangnya merapi rang wis lahiran. Ya. Jadi tak tiliki bayi ini. Anak apa ini, Wak? Alah, alah cabang bayi. Ya. Anak kulit sabrangnya. Lalu, Wak. Anak wijil semangka. Lalu. Anak riayamnya. Lalu, Wak. Orang yang kremos, pasang. Pantesnya memetunnya barang karo telepongnya mboke. Mulanya ke darah di blos, no. Berisik, Wak. Kebunyi, jadi aran blosnong-blosnong ku, Wak. Sejarahku, metusing bokeku, campur kalau kulit sabrang. Iya. Oh. Wak, Wak. Hari ini kan bokeh blosnongnya mendingan, Wak. Minggat. Ih, lantarannya apa? Tak tampiling raine. Duri apa, Wak? Dupai duit telung ewo. Ya. Durung sewulan wisentok. Lah, lu cukup yang apa sewulan telung ewo? Terambas kayang kononku. Wak, melas waning blosnong ewo, bokat pengen nenen waglatin, Wak. Hari raimu mendaki belih. Wak, menang ning kene ku, Wak. Sehingga suara ku lakak lewat, lebat uang wadon. Beli weru? Beli. Ah, tiga liat tiga ah. Deh, diglati Wak, Wak, diglati. Iya, Korea yang harap goleti. Mendikan, oh. Aduh, aduh. Lah, lelo. Sendeng, deng nembel kayak kita kandang karo setan. Aduh, kita salah, ya. Mau-mau kita ketakun, kanggo sukiki sore kapa. Aduh, aduh. Kita koyak. Cebol, maning, cebol, baik. Lah lah lah, mendekakan karena no kayu kah? Peng! Mendekakan, go! Peng! Ih, mendekakan, go! Peng kah? Ya, cekap peng balang akan, mangai wuta apa? Lah lah, oh, seseng kita akan tambah. Mene ya genok li ana wong takon Mas Gopek. Lagi apa? Kok sing nginung-nginung bae, kok si jam-jaman sampe pegel ngarep-ngarep. Ngantuk ning sor wiwitan kelapa. Lah lu aja mbler-mbler temen kan dadi wong wadon. Terusaken perjalanane ta. Ah ya terserah sampean kula mah. Wak. Nun. Seneng ya, Wak. Ah ya luwi-luwi. Tapi jare sampean ku, Wak. Kulaku masih emong, balik. Kulaku masih betah nih kene. Bukat kanjeng ramane sampean kelangan. Angger bae sing kenang bendu mawasikut. La ilaha illallah. Ya tapi Wak, jaring basane lamun durung ketemu, lamun durung kelakon karo Kang Mas Minakamir ora bakal kula balik ning tempat panggonan.
saumpama jare Kanjeng Rama kongkon balik tapi kula masih arepan ngelati Kang Mas Binak Amir wa. Masih penasaran. Penasaran. Beli bakal balik. Ora bakal balik. Yen durung ketemu. Temenan. La ilaha illallah. Seno kaya do manak ari jentul ben ing kanan jentul ka wis ngantuk maning balos manak ka. Ah, nyengit nyengit. Ya wis, kula nek arepan ngantuk maning, Mak. Dan di kilkia. Hei, sirak wani-wanian manjing lokasi. Mending wonge bener mah. Wong kaya wonge dan lagi apa sih kunku? Golongane gopeng. Oh. Jangan wastem-wastem. Ih, golongane gopeng. Beli, beli percaya. Ora percaya sekuku ireng. Sebab apa? Rombongane Mas Gopeng beli kayang konon. Ah, apa? Rombongane Mas Gopeng ganteng-ganteng. Kenang apa? Mas Gopeng duwe batur raine kaya blak opo. Ah. Enak temen hari ngarani untung Mas Gopengnya beli kerungu laman kerungu maka belenakan kurungan kita budigare Gopeng cegre Gopeng cegre Gopeng ya budigare Gopeng budigare Gopeng la ilaha illallah Mas Gopeng ya pada-pada luru pengawal gak Mas Gopeng ya sing bener acak aja wong edan aduh aduh ya sekala dua pengawal Mas balik aja nih kene balik wani-wanian ah orang wani nang apa Kang Mas saya cinta Kang Mas punya kami Kang Mas ya lilo ya lilo Gopeng dilawan. Loh. Nok. Ya Allah Seno keblek kelirutan Nok. Ih, keceluk Seno kudemenan aku jare Mas Raden minak angirku kenapa kayang konon? Wah. Lah ilah. Ada salah sampean, Wak. Kian Kang Mas Amir minak jayang ranaku wa kian, Wak. Duduk, beli percaya. Kian, Wak. Kang Mas ya ayang, ayang beb. Jembrak. Wani-wanian karo kulo ada Gopeng. Kayak lanang saja lama. Ih, Mas Yake, baturnya Mas Gopeng ku ganteng-ganteng. Uang kayak kau dimeni-dimeni apa nih sih dok ya Allah kalian. Balikan. Aduh. Sira kok kegila-gila teman. Orang ada di Gopeng. Kang Mas menia sampean ya Kang. Iya dengan dia. Kang Mas. Awan kelawan bengi kulang glati sampean. Kedulen-dulen nempet ning tempat panggonan tek tinggalaken. Maksud kelawan tujuan kula pengen kelakon karo sampean. Kang Mas, ayo balik Kang Mas. Kawinan Kang Mas. Wes, wis mancing. Warak nang Gopeng. Lah lelo. Ailah lelo. Nembe kae weruh kita maya. Kayalah ka wong lanang sejen kae wong lanang wong ganteng sejene. Bature Mas Gopeng sing kae wong edan ditemeni. Nok. Tak tiburi nok wes ikut sampe tekan ngendi sira nok nok. Eling-eling mangkan eling. Eling ngamung rindunya. Aja lok nutuki nafsu. Aja lok mung bara-bara.
nafsu sing mate keduhung ragane sing ketepuan mbok keduhung ketemu ngguri nelang setina mong tua tina mong tua kusi bahala pasini basa ura tepung tetep lumimiti anjeng gas ngedalakan anjeng jik kembang ras kaya sisi cai jadi saksi ulah rek aral subaha margi pasini bahala pangharapan diganti hujan cimata apunten Gusti Sunuhun. Kula banget pitakon kelawan sampeyan. Apa margane kakang pengarep adi weruju. Lan kula banget pitakon malih. Ngeling-ngeling mangken ngeling ngamong pung ning dunya. Eling ngamong pung ning dunya. Dene kabeh para santri. Nggih, pripun? Mulane bakas ana wong ngomong ngrungok tenakan jelas. Cirebon merupakan swijining pusat siar Islam. Cirebon kawilang kota wali sawijining suhada Islam. Serang apa tuan hajat tiba tuan hajat aja lok digawe ngomong kabeh para santri kang tumekah ing tatar tanah Cirebon anduweni tujuan anggayu ilmu pangerti. Nggih, nggih. Sawijining pengertian kang bisa kanggo sangu wiwit dunya lan akhirat. Kanten kang ditemangi mamatuan hajat, kang ora mati tuan hajat dewe. Hari sikut pun disikut. Kut. Was ikut. Nang bocah bagus menena. Isun wanti-wanti kelawan sekabehing para santri. Menawa lamun sedang ngerti di dalam menanggapi ucapan isun. Kunku bisa kanggo sangu besok. Sarang papai nok sri, papai raisa, papai nok sri, bos endong, bos tahu, sampun sok langomong. Sekabeng para pilih sebu angomong, singaran wong mati dibagi limang macem. Krungu, geng-geng, diantaranya siji mati sejati, loro mati sempurna. Geng. Telu mati ngolang ali, papat mati mikrot, lima mati kesaran. Lah. Papai Noksri, siapa papai raya sikding, bos tahu aja lelih.
sing dari mati sejati mati ning para nabi ge urip sepisan mati pun sepisan lah sing dari mati sempurna kuma tergolong ma manusia apa baik ge. Tapi lamun weruh ning waktu ne mati kun sing dani mati sempurna. Oh, krungu. Nggih, kula kepireng, Pak. Papai Sahrul minang kakek merang aket. Mamangku surak kulon. Aja lok digawe lamong. Sing nomor telu mati ngulang ali. Apa kurku mati ngulang ali? Wong pinter ngomong. Sing dari keliang muli kedapat. Dadi weruh ning waktune urip jaman kiyen engko bes uripku dadi apa kurku. Sing nomor papat mati mihrod. Apa kuno artinya kuno? Kelingan beli sejarah leluhur Cirebon. Ah, pripun sira kuno? Sing jejuluk ratu pejajaran. Nggih, nggih, nggih. Krikil kalero tader maga. Pokades tekan waktune. Pan Eyang Yuyut Baginda Prabu Siliwangi. Iku sing dari mati mihrod. Artine aja maning ning ragane dunya lan negara digawa. Oh. Nggih. Lah sing nomor 5 mati kesarat. Sing terakhir nah nggih nggih cak pripun kulo. Mati kesarat cak sing kaya apa cak nggih. Mati kesarat. Papai Noksri minangka bos endok dewek. Papai Raisa, Papai Sahro, sareng bos tahu kang mirangangetan. Mati kesarat, guru mati kesarat. Wong tabrakan kan. Sing dari mati kesarat iku mati kang kurang bener. Ah, pripun sing ngono? Contoh tariah, weruh tariah. Nggih, uning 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 uning. Tariah mati di cokot mula. Nggih, Gus nuwun nggih nggih. Arane mati kesaran. Oh, durung waktune tak. Heeh. Nggih. Yanto innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yanto telah berpulang ke rahmatullah gara-gara ketelak sendok. Nggih. Ah. Lah, bocah tikunku. Lah, matine karo umum karo batur. Oh, ya wah. Mati ketelak sendok. Ana maning inna lillahi wa inna ilahi rojiun. Lah yang nggih sinten kunku anu kuwen. Gusti Sinuhun. Dulyani. Ja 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 ja. Mati akibat rebutan sega kepedek ilate. Loh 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 ora umum temen. Ilate kaya ngapa kepedek ning wong modar ku. Dulyani, Dulyani. Ku dadi mekonon nggih. Singaran mati sejati mati ning para nabi. Nabi iku urip sepisan mati pun sepisan. Nggih. Sanalika baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj. Nggih. Tekan ning alam kana ketemu karo roe Nabi Adam. Heeh. Roe nabi-nabi sing selangka kunku ketemu. Nggih. Mulane gak urip sepisan mati pun sepisan. Lah sing dari mati sempurna contoh contohnya kayak sinten lamun isun nggih sinuwun dalam Cirebon nggih lamun arep mati anak putu kumpul kabeh kan mengkono nggih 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 dumpulaken saya sekumpul anak putu Kanjeng ramane arepan balik taun innalillahi wa inna ilaihi rajiun lah enakan ya Ari Gusti Sinuhun mau beruan. Ya iya. Kali matine umum karo batu. Kono. Ana permisine. Ah. Iki Dulyane karo aran Janto blenakan. Heeh, ningan. Mulane gasing aran Dulyani karo Janto kunku mengkonon. Mati, mati kesarat ketelak sendok karo kepedek ilate. Nggih, nggih. Paham? Paham Gusti Sinuhun. Dadi pengen beli mati weruning waktu ni mati ah ya pengen emak uning gula kok enak lah uning mah ah sumpah mana kita kok segi gemben gua mati dinakin gak kita marah tuku bakso sepirang-pirang tuku bakso kanggo apa? Tuku pangsit ya mikirnya pada garapan mati kanggo usah unikan oke nang dibela kau dagangan oke mbinter
Eling-eling bujang kraton. Ya nggo sampeyane maning. Astagfirullahalazim. Ana papat bujang model mengkono. Lah iya. Nggih, nggih. Dadi ana maning. Pripun? Di saat sepepadane umat. Singaran tulisan Quran dan fidunya wal akhirat. Nggih. Laka wal akhirat fidunya. Wah, ya kawali kun makono Gusti. Sing jelas utamakan dunya kanggo sangu merana. Nggih. Konon. Nggih. Luru apa kaya kang akeh? Umpulaken dunyane tulisanku kanggo akhirat. Nggih. Contoh. Contone kaya sinten? Siniwun dalam Cirebon. Sampeyan. Nggih. Dunya pirang-pirang diumpulaken. Ibadah kang bener. Salat kang bener. Nggih. Kanggo sangu besok. Nggih, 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 nggih. Beli kaya dunyane. Ari dunyane ku kon pripun Gusti Sinuhun? Dunya pirang-pirang. Wong utang bloli. Ana wong wis ditolak. Matine kesaran. Oh, kun kulamonan mati tekan kana kok ketemu beli kun karo surga kok wong kaya kono. Ci, boro-boro ketemu. Ya ketemu nian. Boro-boro ketemu. Begitu liwat geni sing rakanya berawake dhewe. Oh, sing ngerampek kok geni. Geni nek kok geni nomor pira kun ku Gusti nuhun. Geni nomor 52. Ini panas kok yang kudu bila bila. Ya gila-gila. Geng. Kuda di singaran menusak mukon. Yu pada elinga, pada sadara. Geng. Paham? Paham. Priwen sila ngomong apa? Boten go. Beli kelinga. Geng. Gue lebak uwen. Ya. Lebak uwen dadi menusak ngcang eling-elingan. Kan. Ya kula memeketen kene Gusti Sinuhun. Pengen aweruhi sedurunge mbok bapak kula kawin kula menenge ning endi? Ji. Kun polisi sapa? Ijo. Polisi sapa basa kun? Sing mau ka Gusti. Sing mau sing apa? Lah lho. Sing sapa? Sing Gusti Sinuhun ora. Sinuhun siapa? Ih, jiro temen sampean ku kose biang badekane. Harus apa sing kaya kon korep sapa sing jawab. Ruwet ngampret. Guru pitakon model mongkon sing siapa? Cak priwir kan mau sampean kah? Mau pitakonan kakange pembarep karo adine Weruju. Nomor 1 Jaluk tipe dari. Rokok kenal? Sing nomor loro sadurunge mbok bapak isun kawin ya. Isun duanane ngendi? Lah. Kunku pitakon sing sapa? Sing sapa sampean aku duwe nomor ae nomor. Sira nyak sini beli. Apa temen to beli pitok nyak sini kita. Ada baik. Lah. Goblak gablek sing magrib. Gusti Sinuhun. Gusti Sinuhun. Punten semonten kaya. Yen mabok menawak. Heeh. Lah tega wong mabok menawak. Ya. Are matu sampean sih pundi? Perek. Nggih. Raden Kere. Iya Raden Kere, Raden Kere. Berarti sing kuwen omongan kuwen ku. Ya bokat kowe bisa bedari. Bokat matu sampean ku si Kere ku. Pripun sampean nek? Maksud e ucapan mekon si Kere. Iya ku Gusti. Kula nembak elingan. Lawan wong tur masih aku nembak yang lilir ya. Aduh. Ibu cakayang ka. Mulane sebenere apa iki ya ngetrenku. Ya, enak jabrugan bae. Dadi sing kere. Astagfirullahaladzim. Pripun dadi iki pripun? Apa jare sirah? Ya luwi bagus e majare timbali mantune sampeyane. Encak niku kaya ngapa kaya konon niku. Undangan. Wangger aku pok-pokan mangger kula maning kunku. Undangan. Nggih mungkin. Oh. Rek. Raden Kerene kah. Astagfirullah. Ya lho ngantuk, Pak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah pangeran. Ya Allah, Gusti yang Maha Kuasa. Kabaran teman Gusti Sinuhun duwe mantuk
kaya laka wong lanang sejen, kaya laka wong ganteng sejen, mantu kaya rombongan anak pang di bubu baik. Kut, lun, kadia. Ya, kau sih nganggup pasan di si kadia kadian. Sunda, Cirebonku campuran. Padahal makaruh kita gak bagen, jangan kita di bubu mantu. Nun, wetengi bakas jokol bocaku nyel-nyelan. Ya nyel-nyelan pantes mongkok gula bega. Sini pun dalam Cirebon di mantu model mengkono. Harga diri sampean rendah. Rendah? Ya karuan, berpasang-pasangan manusaku. Bapak polwan, karo bapak polisi. Barang sampean, seorang Gusti Sinuhun, duwe mantu, pambla, pemble. Ya puten sempetan, memang saya arane jodoh kan beli weru. Ake, para pinangara sih ganteng-ganteng kah? Kau rakan kah? Kayak, nun, canggih saya sih ngadepi. Oh, sampean asli dari mertua, nek. Melak, ya. Mene aja, mene. Apa, Den? Wis dialog kena durung kana durung durung badekane riang ta durung wis dijawab durung durung lah kasih pada bisa oh. Jawab pertanyaannya silak goblok oh, emang sebenarnya bisa nyeng-nyeng kita pertama durung lah kasih pada bisa kere kula rama mertua titip apa karo bocah. Punten, ulama, beli wani langsung soten yang mertua, dadi titip omongan badekan. Apa badekan? Badekane ana rong prek. Siji. Siji arep takon kakange pembarep. Oh. Terus? Adine werucu. Pembarep duwe kakang, berujud duwe adi. Ya. Siji. Nomor siji. Nomor lorone, sadurunge emboke kita kawin karo si bapak, kitaku anane ngendi? Percuma. Apun. Duh, aduh, sampai yang enggak. Tegel temen. Takdir belum bisa dipungkir, kadar belum bisa dipungkir. Wis percuma mamaku suraku senajan sampean sumpah kula masih angger kelingan waktu masih bebarengan berarti jelas sira pengen merendahkan martabat wong tua irama. Rakyat ing Cirebon anda pasor nanjak ning setinggi binatur atau dalem nyembah lan ngargai kok sing dadi mantu pengen melunturkan kumarah lan wibawa mertua. Ampun ama kantun apa pae Sri Nostok menangkes sing ditembangi. Sarang apa perai saya keding sang orang mati, bapak tuan hajangan sing orang mati. Nyun penjelasan badekan mahaurama. Sila kus kawan bocah gembel. Kakak lewat barang apa? Kere.
luru. Lamun ditukar akibat anak bersih dibadek duwe mantu sirah. Penyakit kudu luru dewek bocah. Maka paya gara-gara nek urip. Eh sombong, beli sombong sinuhun. Sirah tahu-tahu duwe pitakonan model mon dibebel-bebelan. Tenten Bapak Casudi minangkan itu anak jati wek sing ora mati Bapak Casudi. Ampun Rama, kewilang Rama mertua sesembahane masyarakat, dua ilmu kang duhur, maksude kula ma arep takon badekan kuwen Rama. Dua ilmu ngebeli kau kadiran, matur badekane bocangon. Iya. Sampai takkan lewat. Senajan badekannya bocah angon gak kulaku nyuhun penjelasannya Ram. Cak pripun bis nyuhun Pak Kos kaya ngomong. Balik. Ini ngeling mangkane ling paperesa papesa harungu. Kantona sing ora mati Mama Casudi dewe. Balik. Puas. Ampun mong Rama. Balik beli. Balik beli, balik beli sana. Dah. Ayo balik balik. Kita dulu ke kita. Balik. Ampun. Ulan iburi garwa kulara mak. Balik. Balik kerennya balik. Matur bocah beli kabel desa. Mesti tempat panggungan dia kora balik. Balik ke mentikut. Ah. Agak balik kayak penting cik. Ciri wangci baca diri ketulis ma kekawang janji. Orang gablek kuma orang duit tempat genah. Mula dia aja sombong tadi gua ngurip. Kok? Us beli gablek tipu mantu nih sultan kutu kesuut sirak. Balik beli. No. Balik. Kakange balik tenok. Los, mana balik? Awas nabrak. Oh, oh. Bulan aja mana-mana baikku matane. Oh. Oh. Awas nabrak lawang. Bapak Casudi, minangkane tuan hormat dewek sareng ibu wiri. Minangkane sing hormat. Selamat tinggal ya on. Balik mana? Bukan pengen dolan mampir mana? Cak kok kapan-kapan dolan bari baas balik. Ya Allah, Gusti Pangeran Yang Kuasa. Ribut Gusti Sinuhun. Buat balik ini rapi nih. Ah, yuk didili. Ya sebeli-beli dengan uang dia keluarga ya. Ayo didili. Gih, mangga, ah, mangga. Oh, mat biar cepat rumah kene. Bapak Enok Sri Bos Endung serapa peraisi kini apa pesak rungul minangka sing ditembangi Bapak Tuan Ajat Bapak Casudi sing orang mati esok nakir serene nakir sing ditakir godong plasa Bapak Casudi. Esuk mikir sing dipikir kaya-kaya ora rumas kate bapak enggore kang ora disangka bapak Enok Sri Bos Endung kang ora dinyana-nyana bapak Raisa bapak Sahrul sing ora nyana-nyana sing ora diduga-duga Pak Tuan Ajat minangkane sing hormati kembang terus berup ari dipasang di hade-hade Bapak Hajat hari malam
wae sapa bekor kapepene. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, Kang Mas Jaka Kere, ditimbali kelawan Kanjeng Rama. 10 tahun lawas jamane rumah tangga, penderitaan sing dirasakaken kelawan isu. Kaya ngapa sing aran rumah tangga urip seneng, kaya ngapa rumah tanggane arum sari bahagia. Ngaturaken matur kesuwun Bapak Casudi minangkene Bapak Hajat. Ngaturaken sing awit pertama kula kawinan tanpa direstui kelawan sampean Rama. Sekian sekar kedaton wis duweni keturunan, sampean masih berpaling seolah-olah belum mengakui kelawan Kang Mas Jaka Kere. Sing dadi kawitan kelawan lantaran Kang Mas Jaka Kere ora pada karo wong sejen. Sareng nang wedae keding, ang weda, papae Raisa, papae Sahrul. Sekar kedaton laksana, mangan woi si malakama. Kaya-kaya sedining perasaan, antara milih laki kelawan wong tua. Priwena anak lan keturunan, bayangan lan hayalan cuma Kang Mas Jaka Kere. Aja maning masih digawa, paribasane ari wong demen nyusup paling laung semut. Titi Papai Nok Sri bos endong sampun sopamu. Tapi Arum Sari ora suhudung, boket sekian pintu hati Kanjeng Rama terbuka. Delengaken rumah tanggane Arum Sari kelawan Kang Mas Jaka Kere. Apa maning wis ndeni keturunan Kacung Rengko? Tapi nangapa angen-angen selalu sumlebrak? Nangapa angen-angen? Wis cendhok tekan ing waktu wis ninggang, tekan ing mangsa wis ninggang. Tekaning masa angga singgarane wong wadon ning omah cuma dedonga, di samping dedonga ana sing jaluk lagu Papai Rahab Mame Rahab pinangka asistene bapak tuan rumah. Iya, tangan-tangan kepercayaannya bapak tuan rumah. Tulung dilaguaken jaluk lagune tangisan rindu jenang. Kanggo Papai Rahab Mame Rahab. Mas penganten ya, yu penganten yang kedi. Duh, anteni wong lanang ora teka-teka. Iya. Matur kesuwun.